Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab uluk salam, muka-muka bisa lunga kaji. Bu? Bu? Pengen mangkat kaji? Wis daftar turun? Turun daftar nanging pengen lunga kaji? Muka-muka rezekine sing barokah, bisa ziarah Mekah Madinah, jadi bapak haji ibu haja. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab salam tak dongakna tekan ngomah entuk duit 8 juta. Giliran duit amine banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Allahumma rabbana taqubbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd, hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para sadid wal ustazah, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulia akan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun al ustaz Aminuddin, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula tandhimi. Dumateng sedaya para romo kiai, ingkang boten waget dalam sepat asmo karimipun, saestu boten ngirang-ngira staf tim kawula, kang kula pundi-pundi, ingkang kloto ati nunjih, ingkang kawula cadung barokah ilmu, ugi barokah doanipun. Wabillahi khos dumateng tamsiliyah suriah nahdlatul ulama, baik MWC Kecamatan Selawi, wabillahi khos ugi dumateng tamsiliyah suriah nahdlatul ulama Ranting Selawi, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Selawi, wabillahi khos dumateng Bapak Babin Kamtibmas, ugi Bapak Babinsa dari sektor Napotene Koramil Kecamatan Selawi, kang tansah kula hormati nunjih, kang tansah kula muliakan. Wabillahi khos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Selawi. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Dani Irawan selaku kepala desa, Desa Selawi. Oh, nggih. Desanya desa. Oh, nggih. Desa Dukuringin ngapunten sangat. Bapak Dani Irawan selaku kepala desa Dukuringin saha ibu beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat salat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMB, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tata dukung ringin, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabillahi khos dumateng sedaya para tamu undangan, kapan ngapunten sangat, boten saged dalam wiji-wiji asmanipun, saestu boten ngira-ngira sak tim kawula, kang kula hormati nunjih, kang kawula taati. Wabillahi khos dumateng sohibil walimah, sohibil hajat panjenenganipun Bapak Firmansyah saha Ibu Siti Maisyarah sak keluargi, mudah-mudahan Bapak Firmansyah, Ibu Siti Maisyarah sak keluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yusaha manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyah ingkang saleh lan salihah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma.
Wabila khos dumateng Kang Vidya Suryah Dukuh Meringin, ugi dumateng keluarga besar muslimat nang dotul ulama, fatayat nang dotul ulama, keluarga besar saking pimpinan ranting fatayat NU Trayeman, alhamdulillah. Luar biasa sampai lintas desa rawuh wonten acak menika tanda Pak Firman Syah Ibu Siti Maisyarah genipun serawung ta masyarakat akhlake sae mulane diguyubi kali piyayi kathah alhamdulillah. Bapak Firman Syah Ibu Siti Maisyarah sak keluargi ugi dumateng keluarga besar gerakan pemuda Ansor rencang-rencang panser ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula muliakan rencang ten wasir mapun dene karfa ingkang tansah kula banggaken boten sepeda dumateng jang iya maulid tim tuturor ingkang kula hormati sedaya para glitik para rewang tukang rancang-rancang tukang iris-iris jenang tukang patang tukang godhog wedang sedetek bengeketeng pedangan ingkang tansah kula banggaken sedaya para tamu undangan santriwan-santriwati jomblowan-jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga dang cepet payu rabi sing bucang-bucang entuk istri sing duda randa enggal ulih ganti sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rezeki enggal mangkat haji Allahumma sing pada jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg sing pada lenggang gliasah sing pada alih ibadah sing pada lagi sakit muga-muga ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunan ilang wudune sing lagi lara mata ilang ilang larane dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Bu. Bu. Panase srengenge ditanggung bareng-bareng. Panase ati salai dewek-dewek. Innal insana khuliqa halu'a. Gusti Allah ngendikaaken menungso dicipta pancen dasare makhluk sing senenge ngangkluh diparingi panas ngersula diparingi udan baen ya ngersula giliran diparingi udan bareng karo panas jare nggone ngaran udan kethek sembarangan nemen menungso panas benter jawah kampe nikmate Gusti sing kenging panase srengenge dina iki segala penyakit diangkat karo Gusti Allah. Mengucur keringete nganti blobor celake. Mudah-mudahan dadi blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Niki nek panas-panasan karo keluargane Pak Firmansyah Ibu Siti Maisyarah rampung prakat selesai pengajian jam pinten? Jam 5 sore. Masya Allah. Ulang munggah jam loro, mudune jam 5. Berarti ngajine telung jam. Ki ngundang apa ngontrak sampean? Ngapunten Pak Haji, Pak Kiai sedaya, Pak Lurah teng Dukuh Meringin, onten mubalik-mubalighah ceramah sampai 3 jam onten. Pak Lurah senyumnya mencurigakan. Kayonge guyone Pak Lurah guyu ngiloni warga masyarakat. Tak takon karo sing padha ngadeg. Nanggone Dukuh Meringin anak kiai ceramah sampai 3 jam onten. Onten? Kiai siapa? Nyong. Ceramahe 3 jam. Niki sekaligus kelinci percobaan ngajine telung jam mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa gawa manfaat gawa maslahah gawa barokah Allahumma Allahumma sing padha ngadeg nang mburi assalamualaikum. Halo, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman sebelah kanan. Assalamualaikum.
keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Ya ngapuran yang gerpak firmansang gawe snack nganti telunge wurong atu seket. Ya hajatane ora bakti. Dato snack panjenengan ora keduman snack. Kula makili Pak Firman Syah Ibu Siti Maisaroh. Nyun pangapunten sangat. Mulane kita tepi-tepi saking Fatayat Rayeman. Pakai seragam Fatayat nganti gawa banner kaya supporter bal-balan. Niki ketularan saking efeknya euforia Piala Dunia. Dadi gawa mumpuni lovers dari pimpinan ranting Fatayat NU Trayeman is the best, luar biasa. Maaf nggih Pak Lurah, panjenengan lurah nang Dukuh Ringin, tapi ngapunten kalah tenare karo mumpuni. Mumpuni wong Cilacap tekan meneng defense sniki. Matur sembah suwun Ibu-ibu Fatayat. Mugi-mugi dipun paring istiqomah nggene nderek Fatayat. Tambah berkah nggene nderek nang tilung ulama. Allahumma. Allahumma. Sampai jam 5 sore. Kepanasan begini ikhlas. Ikhlas. Muga-muga nambah berkah. Allahumma. Gusti Allah ngendikaken al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan nang alam dunya. Arane wong tua meruh anak sehat tok berasane seneng. Betul? Leres. Apa maning duwe anak nang omah? Maca Quran ora ketinggalan, salate rajin, diomongi manut, rasane bangga nemen. Betul. Tapi Kanjeng Nabi ditanglet kali malaikat Jibril, "Ya Rasul, kapan dukine dinten kiamat?" Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli, sing takon karo sing ditakoni pada-pada ra ngertine. Nanging walaupun langkah makhluk sing ngerti kapan tekane dina kiamat, kecuali hanya Allah Azza wa Jalla, Gusti Allah paring pirsa tanda-tanda datangnya hari kiamat, diantaranya apabila seorang ibu melahirkan tuannya. Apa niku ibu melahirkan tuannya? Nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Sita jatal tul dingin. Durung beti jelas nak tal tul. Mohon izin sekedar Pak Banser, lo nyuwun bantuan. Niki kersane kursine Pak Kiai mboten bet-betan. Sakit dipatosakan kursi malih 2-3 ya Pak Banser. Atau nombah nol lah Pak Banser. Ngapunten nggih kula perintah. Sale niki alhamdulillah Pak Firman Syah nggih mboten nyongko. Ada tirawih kalian tokoh-tokoh sing luar biasa, tapi ngapunten sangat niki temriki namung diserat Ustaz Aminuddin tok. Padahal kata Kyai ingkang rawuh ngapunten sangat Kyai. Saya istu mboten ngurangi rasa tim kawula amargi sepindah dalem sanes lare mriki sehingga mboten pirsa ingkang rawuh menika sinten kemawon. Saya istu mboten ngirangi rasa tim kawula anamung kula nyon bantuan nggih. Matur sembasun nggih Pak Banser. Hari ini Pak Babin Kamtipmas, Pak Babin sangat punten. Jenengan polisi TNI tapi sementara kalah titele karo Banser. Karena Banser bukan TNI Angkatan Laut, bukan TNI Angkatan Darat, bukan TNI Angkatan Udara, tapi Banser niku TNI Angkatan Langit. Kenapa Banser TNI Angkatan Langit? Karena Banser boten gajian, boten bayaran. Jangankan gajian bayaran, kadang-kadang rokok ya ra metu. Nggih, karena sudah bersumpah derek nahdo tilang ulama lillahi ta'ala. Sampai-sampai maaf pangkatnya jenderal tenggene Indonesia paling mentok niku bintang 5, tapi nek Banser bintangnya sana. Mantep apa mantep? Tepuk tangan dulu dong buat Banser.
kabeh. Amene banter utange akeh. Muga-muga rejekine sing barokah Allahumma. Amin Allahumma. Kenapa miki dadi kelalen aku ya? Oh iya. Taltul mau. Wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Contoh saiki arane putu, arane cucu pada dititip-titip nang mring gone mbae. Ana wong kene kaya gue? Ana. Mangkat ora? Tidak ngurusi masalah intern keluarga. Tidak ada dalil yang melarang cucu dititipkan tenggone bae. Tapi mbok ya anak mikir. Wong angger wis tua iku ngendikane Allah, "Wa man nu'ammiruhu nunakkisu fil khulqi." Barang siapa dipanjangkan umurnya, dikurangi nikmatnya. Wong angger wis tua ge wayahe golek sangu. Wayahe wis sepuh niku golek bekel. Rambut putih wayahe mulih, mripat labur wis cedhak kubur, kuping tuli wis enggal bali, untune ompong dalamane ngerong. Lha kok ketitipan putu? Nitip iku ya seminggu rong minggu iku nitip. Lho kawit bayi apa kok nganti bayine brengosen? Arane Mbah Bu, didik putu kemung asal meneng. Uning ibadah ketitipan putu dadi ora khusyuk. Nembe salat duhur takbiratul ihram, Allahu Akbar kedening putuku durung balik dolan ya. Iki pernah dolan iki karo si Firman. Kening putuku durung balik dolan iki jangan-jangan kecemplung blumbang. Kupikirane Mbah nek ketitipan putu ibadah dadi ora khusyuk. Maka iki sing diarani bakal teka titi mangsa, bocah ilang saka pengudange, ucul saka gendongane. Apa kowe ilang saka pengudange? Lagi cilik gone dikutang-kutang, digadang-gadang namamane. Padahal anak itu kan becak, mamane gondendonga. Anak sultan. Padahal anak itu kan becak. Gunindunga, anak sultan. Orang mungkin dong guning ngudang anaknya. Tukang becak. Artinya apa Bu? Wong tuane alim, cita-citane putrane kon lebih alim ketimbang wong tuane. Wong tuane sugih kepingine anake kudu sing luwih sugih. Wong tuane pinter kepinginane anake sing kudu luwih pinter. Nanging jebule nggone dikudang-kudang, digadang-gadang bisa lanjut-lanjut nang perjuangane tiang sepuh. Ning maaf-maaf. Nyatane jaman saniki anak bocah dikudang ora kemutan. Lagi cilik nganti disoek-soek nang jari. Gara-gara orang nganggo pampers popok mesti mutan telas kabeh. Bengi para biung para ibu kurang turu. Ditakoni sing laran di malah nangis beras maur. Udah dikudang-kudang dongane ini. Ikut dongane wong tua. Bareng gede setitik diperintah tuku lombok. Nok mana maring warung tuku lombok. Bocet jawab, perintah maning. Mau tuku kemiri saya gitu lombok. Ini perintah dari siji. Sedela perintah. Mama ne kaget ya Allah. Menurut seorang ibu disilet orang kerasa lara, babaran nganti ping rolas anaknya dadi wong kabeh langka sing dadi cempek. Babaran kan taruhane nyawa Bu.
menurut seorang ibu rumah tangga, babaran gak kerasa sakit. Karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nak anaknya, dipeloroki nak anaknya, rasa dinarap kiamat. Gondok-gondok gedenya sekelapan yang telah kene, rasa dinarap kiamat, langit arep runtuh, saking langsane. Ibu ini disentak nang anaknya, yang kadar dipentak tuh Lombok. Mulai cerem, pentak-pentak, mening. Mama ning jawab, ya roh, ya roh. Dibocah kayak gini, ya roh. Orang mikir, gue mulai jadi bocah. Cegedek nak taruhannya nyawa. Pating pendusul, sangang bulan, 10 dina nang jerawateng. Barang lahir modelnya kayak kowe. Nek pantas tak lepuk namani, gue bocah. Pemani lagi ngidam, jaluknya macem-macem. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Tengah wengi jaluknya kelapan nol. Isuk-isuk jajane pentol. Barang lahir modelnya kayak kowe. Apa mana lagi mateng bulan itu wadi gawat turu miring ora kepenak. Melumah peka kemurep ora dadi. Langgar mateng turu karo kemurep kasur ikut dibolongin dingin. Kayak mikir takkan sama no ya ora lah. Pemen lagi matangnya kowe ya Allah, babaran taruhannya nyawa. Keringet air mata nyampur jadi siji. Kini gue ngeten sekuat tenaga, malah bapakmu boleh takon. Terus matu apa durung? Matu apa durung? Matu apa durung? Matu nangel, anu dasa kegedean.